Ya iku pepetenge ngantuk. Iya. Ya iku pepetenge ngantuk. Ya. Kula kepareng badhe matur. Menawi pepeten kula. Ayo kanca. Yo wangsin mindo kombang apa ngajab sarine ngadawa ayo mapan kumbayana menika kados mekaten goroh waleh menapa lek kula dumugi wonten ing pasetren gondo mayit namung badhe nyuwun senjata pitulungan kalian paduka Hyang Bathari lanjur jalarane apa kumbayana kula menika nembe kemawon tinangisan kalian murid kula Nalendra saking Mega Sumirat ingkang namipun Prabu Pandhawa lanjur Pandhawa menika kesengsem kalian putranipun Togog Juyumantri ingkang namipun Tilamsari. Lah kang mangka Tilamsari menika sampun dipun garwa kalian Smaradewa. Smaradewa niku genah anak Semar. Ning kala wau Smaradewa menika sampun dipun pejahih kalian anak Prabu Pandhawa. Lanjur pungkasane Tilamsari bakal dipun rudha paripeksa kinarya dados garwanipun ning Tilamsari nyuwun kudangan. Dalu kudangan leres kudangane apa? Mboten sanes kedawi wanara seta ingkang saged tata jalma ringkesing crita nyuwun kudangan Anoman menika menika. Ana pandit mangkaryo wangsit mindo kumbang pangajab sarini malaku Sampai jumpa di
Kaning pandito tomo berbudi bawa laksana kalian Prabu Bandur purun tur sagah ngeladosi dari nyuwun kudangan wanara seta ingkang saged tata jalma. Lah kang mongko wanara seta ingkang saged tata jalma menika rak namung Anoman. Lah kang mongko menawi kula gala-gala nyuwun pitulungan kalian Anoman genah Anoman boten purun jalaran Anoman menika rak kelebet muridipun Kakang Semar. Anoman menika kelebet muridipun Kakang Semar. Nyoto-nyoto Anoman menika bakal sebiyanto kalian Kakang Semar. Menawi kula nyuwun tulung genah boten purun. Mila saking menika Hyang Betari, lek kula suwan wonten mriki nyuwun senjata pitulungan cara menapa? Srana menapa kangge kula saged ngawontenaken bebananipun tilam sari nggih menika Anoman. Patopat-topat. Sabar Kumbayana, sabar Kumbayana. Aja sumelang gampang Kumbayana. Aja sumelang Kumbayana. Sampar yoga surga wasya rampi sabdane risang Rukun rukun tangan.
limengan sondra niku ya brasanta kelinglingan himo. Danyang Durna bingung. Jalaran Tilamsari duweni kudangan anoman. Nalika semana Danyang Durna nyuwun pitulungan kelawan Betari Durga. Mesem jroning nala Durga bareng midanget kandhane Danyang Durna. Lakamangka Danyang Durna bingung bilungan Durga kamewane anyagahe kebabaran pangandika. Umayana katimbalan aja sumelang. Aku sanggup ninggal iku nang ngono ya Umayana. Samara pamuring asukama sinukmaya winah ya ing asepi sine pentalenge kalbu pambukaning awarana talen saking liyep layap ing aluyup pindho pecat mring supena sumo suk mring rasa jati nang jagat iki ora ana barang kang angel ger menungso gelem budidaya Kumbayana leres. Milanipun kula kraya-raya sawan mriki wigatosipun kula nyuwun tulung carane kepipun. Carane ngene. Bener apa kang dadi kandhamu? Yen to sliramu agal-agalan bakal njaluk tulung kelawan si Anoman, ora bakal Anoman ki nyakui. Ora bakal Anoman ki gelem Kumbayana. Mulane carane kudu lor oli kidul kena iwang kocu nganti pudeng banyune. Caranipun carane kaya ngene. Mengkuati kukinasih curumeo bakal tak dandani dadi Anoman Kumbayana dandani dadi Anoman. Dados dinten samangke jurumewa abdi panjenengan dipun dandosi dados Anoman bener pucuk-pucuk. Mengko yen to jurumewa wis tak dandani dadi Anoman kantinen gawanen kelawan sliramu jujuk marang desa Bendogra wong nganggo syarat srana Prabu Bandha dhawuh kelawan Siti Lamsari Kumbayana onon daruni pewangi onon diwulang awang aja tiang Jawi tunggak kayu jati. Gerdi penggak niki genah bakal edade niki teng mriki niki. Nah, cocok tiang Betari. Mulane aja sumelang Kumbayana tak turuti.
arep poti kaya ngopo genah kowe muridku kuwe sing tak tresnani ku Mbayono. Lah samangke ku nyuwun tulung supados abdi panjenengan juru meo dipun dandosi Anoman aja sumelang. Juru meo. Kula nuwun ing hawiyap yum engen iku Gusti. Rene kowe maju. Maju juru meo. Ngenten. Kowe arep tak dandani dadi Anoman. Napa kinen-kinen mboten konangan? Ora konangan ora. Wujude jebles kaya Anoman. Nggih. Seniko ngestaken dawuh. Kowe meneng tak siti karo Surumeo. Lirikin sanging alis arisan mawe gandung abarang kang kadulu awukira moyak amayik Kumbayono kula wonten dawuh Mas Madakno ora ana sing tipuan jebles rupane wujude kaya Anoman leres Jurumeo. Kula wonten nyuwun nggih ngangge Gusti. Wujudmu wis Anoman. Nggih. Dina saiki kowe ngetuturi lakune Kumbayana njujug ana matyaning desa Bendhagrawa kang kokrenah. Prabu Bandawa tau kelawan tilamsari mung weling kursi ati-ati. Ngisnoaken dawuh senajan to ampun ngantos muni kula manut Gusti. Kumbayana kula wonten dawuh wis kekanten kelawan Jurumeo sing wujud Anoman. Kowe njujuk ana madyaning desa Bendhagrawa kekanten kelawan ratu saka Meko Suminat Bandawa kanggo sanacrana Bandawa dawuh kelawan Tilamsari menawi tetara kados mekaten kula nyuwamit medal wonten ing pagelaran Jawi. Ayo Jurumeo Anoman medun nyapa. Ayo Kumbayana komandan. Jelakone angin malam.
dan ibu. Ayo, bareng-bareng dia mata-mati songa tuan buk nganti ono popo. Sendiko ngeslaken dewuh ibu. Kanduk damel niki wujude Anoman. Anoman daden-dadenan. Anoman daden-dadenan. Nggih. Jalan menawi mboten dipun akal-akal kaya niki mboten bakalan panjenengan kasembadan. Pangeh nganggo lamun. Pangeh ngangge ngalamun. Parane kula nyuwun tulung kalian yang dari Durga. Niki jurumeo dipun dadosaken Anoman. Angun jenengane Anoman. Yager kaya iki kemenangan iki parane. Jurumeo. Ampun dunya. Mengko anger nang desa Bendagrowong meneng. Aja nyuara. Aja nyuara. Pokoke ditakoni apa bae meneng aku sing tak semaur. Nih, aku mana sih mending selamat. Kalau mau nih kau yang mau jadi aku bebeh banget. Engkau kena, cuma benda ni tunggu sih. Kau ngomong kau aku helm tunggu. Ah, mula nih dino saya kita di sambung watang butung. Ayo, jujur neng disop, bedok lewo, semawi bobo, kuso. Ilam sarit. Dan terus jatuh kromo penjenengan pun badi kulo ikah iku ya. Arep digoyong apa Durna kok dilawan. Ukut kinulung jagate. Makan. Oh,
apa sih ini kampung ada. Waduh. Yah. Ambyur lintang ku mejak di sunyo tengah awangi lumrang andaning puspita arang nyaning mutyanira sangat dwi jaworo ambrengan alir suara ning madu ronto manung sungsang manung sungsarine kembang witing klopo juga gede pingin nyoti nawi kromo karono karono karenan ronronan panjreng siti pidem bernaweng riluko taman condro kirono rumendah angalilo pinar bawing suryo ratri sinawung kita ning brahmono kang kepadhaning sih tubi sambun tubuh kita ngaing dalu tiring woten sambeting kondo nalikwa semono mancini wis ngancik goro goro Thank you.
apa to tandane goro-goro jagat wis katon robah. Sak surupi ngarep kok gumanti ratri jroning ratri ora ana kang sinarita. Amung sang yang sita resmi kang mijil saka cakrawala merbawani jagat dadi goro-goro. Sanes goro-garaning menungso ning goro-garaning wayang. Bumi bengkak, gunung meleduk, surya candra ilang sora tekartika samyambrul. Jagat peteng dedet limengan kaya bangun kesapuning lebu. Geger mring bawana, geger ngarcawada. Bumine gondang ganjing, langite kelap-kelap ana linduwe sedina kaping sewu orek jagati. Nanging nalika semana kaelokaning jagat jalaran. Ilang kang goro-goro jemendul bocah bajang sang kembaran. Siji nggo bathok sanggup nawoni segoro. Nongkolnya korso dulanang sanggup nyapuni jagat. Alam kaya winalik gemah ripah loh jinawi. Jemendul depan poro pono kawan. Oh,
krimping-krimping suarane si jalan depan. Saka pagelaran ya tong cerita wayang tugas sakti lo saiki seneng-seneng mancine guru-guru manut ya mancine guru-guru mancine guru-guru ing arep mau wis wayangan ora ditugel mulane lagu-lagu khusus ning guru-guru supaya aja nganti nugel cerita bener. Arepot iku yang apa aku kelawan kowe kejaba minangka dadi tontonan sebisa-bisa dadi tuntunan.
kaya tatanan piwulang sing bagus tumrap para pamirsa sedaya. Mulane aku kelawan kowe modho-modho ngadep kelir kaya ngene ora gampang, tanggung jawabe gedhe. Genaya kok haa. Dadi saiki nelisir saka pagelaran haa. Pentas nang ndi ki to? Nang daleme sapa njur hajatane ki apa? Iki nggero ora luput pentas ana Desa Margawati Kroyah, wis ora asing meneh. Awake dhewe wis sering ngambah wilayah kene. Nang daleme Bapak Hadi Suwito Pasin. Bapak Hadi Suwito Pasin ya. Desane Margawati haa. Hajatane mantu. Oh mantu haa. Ingkang asma Mbak Siti karo Mas Yanto. Pak Hadi Suwito Pasin ki Bapak Kadus. Oh Bapak Kadus haa. Ijabe nalikane tanggal 1 April 2012. Saiki rame-ramene nang kene tur wengi saiki. Oh kaya kuwi haa. Didongakna moga-moga le jodohan bisa langgeng. Bisa dadi keluarga sing harmonis, sakinah mawadah warohmah. Amin. Ya wis ngaturaken panuwun karo Saibul Hajat. Nggih. Angga sepindah kula matur nuwun sanget dumateng Bapak ingkang kagungan dalem. Ingkang sampun kersa nimbali kula Petruk saking Banyumas Magralang kula sowan wonten mriki mbok pilih wonten kelepatan kula sak rombongan ugi ingkang sengaja mboten sengaja kula makili Candra Birawa rombongan kula sewu lepat nyuwun pangapunten. Jalaran kula niki nggih menungso lumrah nggone salah lali. Monggo kapinggali ngaturaken panuwun dumateng Bapak Lurah saandhanipun ngantos dumugi RT RW Karang Taruna mriki sungkem kula sembah kula. Seniman-senimati wonten ing wilayah Kroyang nggih ngaturaken sugeng dalu, sugeng mungon, sugeng leyeh-leyeh. Para sesepuh pine sepuh tamu undangan ingkang sangat kula hormati nggih ngaturaken sugeng dalu. Mboten kantun ugi dumateng para penggemar-penggemar kula ingkang saking Kemojing, saking mriki Margawati, saking Cilacap, saking Jatilawang nggih ngaturaken sugeng dalu. Sugeng bungon, sugeng lelenggahan. Ramaku Pak Sumati ya rawuh haa. Kenanggap aku nalika semono dilalah nang kana udan saiki terang. Ya. Ngaturaken sugeng dalu dumateng Bapak Aziz menika kanca kula, hopeng kula haa. Mas Trisno Margawati. Nah, kae sing eret-eret. Ya. Ngeret-eret nang diananya mesti anak kae. Wis kaya sedulur iki ya. Kanca waranggana kumplit-kumplit. Seragame anyar, abang sampure putih. Kaya getih Sugriwa Subali. Cocok banget. Iya gane sumunar kabeh cahyane. Kabeh kecukupan dina saiki. Panitiane Trisna kok. Ya, sarwa-sarwa ora kekurangan. Ya. Mulane nggo nyambut gawe jan kepenak. Panjenengan ingkang kagungan dalem ya kepenakane ora umum. Iya. Urung lapuh wis dibayar lunas. Heeh. Apa ora hebat? Ya. Halah. Ki mengko mung prirong bengi geblas nang Cipawon ya, Reng. Ya. Bapak Cipawa terus jerek legi terus geblas maring Tangerang Jakarta. Konso waranggono kon pada nembang. Iki mau semanti-wanti sing kagungan dalem ngersake lagu pepeling. Oh pepeling ya. Jadi sing kon nembang kabeh sinden ngantek. Mau diweling pokoknya kudu lagu pepeling ora ketang mung rak ronggongan ning kudu disembadani. Coba kaya ngapa pesinine kon padang adek iringane sing gumel-gumel pepelinge kaya ngapa dadi
Iki gari pundutane sesepuh pine sepuh utamane kamas kula Bapak Trisno. Njaluk lagu apa Glatik Grinding. Klasikan haa. Ngojari singko nembang Ibu Turwi. Oh Ibu Turwi ya. Ora tau-taune lagune kok Glatik Grinding. Iya. Ben go tambah arif, ya malah dadi arif. Ini orang apa-apa orang ketang sakgong setang sak panginan kudu dipinangkani. Ayo butuh lebih jumeneng mawon ben disalang karo para pamirsa
Ada di sambiudut pipane gading rega sejuta wis. Nyawang kaya yang dos. Kali lenggah mau. Jumeneng butuh ruwi sekali-kali penjaringan Jumeneng ben di syuting karo syutingan Chandra Birala. Adek. Tua-tua ning katon mencorong. Ha. Aryo bedoyan kok. Iya, sing jaringane awet nom kaya kiye. Ngebulane aku wiwit esi cilik nganti sakene tuane melu terus ya Bu Turwi. Nggih, tapi niki nggih ora apal lah. Hah? Tenan ora anu ora mikir tadi. Mikir utang tok. Aparane maneh. Embane melu nyong isine mung hae ra etok. Kena kula anu kan. Asah. Kana-kana. Tampil nah suaramu jajal apa iki suarane Kang Sedar sing tirta mangga dadi dalang cilik kuwi. Iya. Jamane si dadi dalang cilik koyong mayang kuwi wiwit SD kelas 5. Ngger. Ora kok kena gending-gending kaya iki dadi kemutan gemien. Iya. Ayo, nak. Antuk toyo. Ya. Ya. Nani nani. Nuntun-nuntun.
Santai mawon Bu Turwi. Kali nyawang Mas Trisno to ana iki. Wosya widi. Ya ya. Dari bojone cemburu marut mengko ora nggo glewean. Jono, yang dipecat sebabnya utang orang nyawur. Kalau saya tegal lah, orang lebih kemeyan. Ya, yuk. Biar kejar, nenek. Matur nuwun Bu Turwi mang pinarak.